Terus niki pelajaran nggih kula jenengan gitu. Terus nak pengen dadi wong apik niku zuriyae iku jelas duwe bapak. Di umume wong normal iku duwe bapak. Ya bapak iku umume ya duwe mbah, mbah ya duwe napa buyut. Terus sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibuke sitok, bapake pirang-pirang iku bingungno naib, ya bingungno napa kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih dalam mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab. Nek ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton napa janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya dadi kawekno, nek ana sing gelem ngawin ya di kawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham ya? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Ini penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah, cowoknya tanggung jawab, terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok rabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok kayak ini gue soleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Niku cara mazhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut mazhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyar, kadang ikhtiyar itu mari goblok. Ikhtiyar tuh, ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus razino meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono-ngono iku kan ra tau. Wis pokoke nak pengen nikah ya dinikahno. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi, orang ya kecelakaan seperti itu, pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu, terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau baleni balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangkong gonjakno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli untuk nikah yang jadi kok jumbo lho Mas, itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana wa hamlahun. Tapi kalau nikah hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan. Wong usile nek urusan sitok. Ono sing takon. Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sing takon. Lha iku anakmu kok ora takok kok tenanan. Yo pokoke anak kawin yo sah sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anak Ruhin, piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir.
Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Jadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah bapak sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak aqall min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ana sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina. Takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek isih iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kotak dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Mesti salat katokan cekak. Sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senengane muni rasa. Aku seneng bapakane Mustafa. Nah, mungkin mesti muni sah. Wong salat katokan cekak. Sing ora ngrawang lho, sing jin katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah apa ben dengaran kok orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat itu pokoknya sarongan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak wis nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan coba yang itu, seneng bayang nang itu. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Yo waktu gale ana bahasa ngeten. Iki giwangan nggih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal apa? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mau pas tempel. Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang sapi ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah nek madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seperempat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule itu termasuk lha wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umume wong. Tapi kejodarani pupu itu mesti aurat. Nak kejodarani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan koyo bal-balan kejodarani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa? Sumur wa kasyafa an fakhidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh gitu, lagi perdebatan antar ulama kira sama melo-melo. Paham gitu? Ya, semua sama melo-melo. Mulane wong ra paham kadang luwe api, mergo dadi ra melo-melo. Baru kaya ra paham iku terus ora melo. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab. Nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok sarunge bolong.
Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Mong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in mengendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kula nu yakin, kula katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok. Rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanen nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel nih. Pusara napa? Pusara. Berok. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antarane. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya. Terus barane haram mak fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Wes menengah tak kok ngono wong desa ora tau santai mek ora mboten kesung desa sam. Saran-saran apa banggune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu nopo? Panjang. Karena maknane aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat udele ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Ini kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi dienggo gawe boto, utawa dienggo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mereka iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke. Lane cara kula saniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nak dene eling ya kon dandani. Tapi nak ra eling wis kadung wis anggap sah. Tapi mek kandhani ampun baleni Mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun nopo baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim ndi? Ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan denurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal birri, tentu maknanya ya mau ketok sidik sing mepet dengkul. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya udah di manusia, penting sitok cara kula, penting ra usah sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Ibi Ahmad bin Hambal ya wong alim alama. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hambal mewajibkan kena salat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah ra disano tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh tenan fatwa kula.
Ibnu Umar nanti ditakoi. Tabi'in itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunnatan am wajibatan? Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran, ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib, ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah nggih wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni, sahabat. Wes bareng wong iku mirip, Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane no. Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang lakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Mane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunnah. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule. Jadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim ku rapati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Mulane wong yo ana korban bareng dadi wis ngono. Mulane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Lah nggih sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-muridnya Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nate beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Zain Muhammad, wong Islam sing fasik wis akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok maro masjid kuwi Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat itu nak bau ra enak iku. Prasna. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh maro masjid. Nah kan fasik beneran ora kepengin malah dilarang, malah repot kalau nanti mafhum. Aman saya kita bedai. Oh, itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwak kan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok dikiabab sing nah itu kan terus kemudian ulama istihad seperti itu ya pokoknya seperti itu hukum itu ngono iku ora kena diterangno. Nabi nu nate qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata enggak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dus. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sama niru kula lah. Kadang-kadang kalau kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing bojo elek mari ngenes.
Wah, acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan tuh. Sampai konco kula niku paling ra seneng silaturahim, tak takoki kena apa kira seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lho niku kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksud dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak jual bojone wong, nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram kan padha ae. Ngono mbok mafhum. Oh ora nemen ra apa-apa. Utek elek dene. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi ya wis kowe menengae wae. Tapi nek kita bajuri jelas silaturahim malimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku dari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik